mulai neng desamu. Neng Dong Waru. Oh neng Dong Waru. Saya ini desaku Dong Waru. Ngono ta? Arep entuk sapa? Arep entuk sapa? Entuk Kang Heri. Ya ora. Pripun? Hah? Oleh ora apa-apa. Aku ki nyegurah pokoknya kalian jenengan. Pripun iki dilajengaken apa mangke? Tanpa panjenengane kidung wancana tidak bisa kesini. Juga tanpa panitia-panitia aku senyambak Maman, heeh. Yuk, langsung dikasih. Ayo Mas, yuk. Yuk. Ayo. Akono. Yo. Aku titip kembang mawar biru. Open nono minum kandangnya terus nanti. Lanjut ngecep, aku raiso mlayu njaluk digendong. Hah? Ngecep. Oh, raiso digendong. Raiso digendong njaluk digendong, raiso digendong. Oh, njaluk digendong to. Hah, Mbah Surip. Mboten Mbah Marijan nggih. Mbah Surip. Hah? Mboten Mbah Marijan. Heeh, muga-muga di ngapura dosane. Amin. Lebu bola kanca. Dos pundi Mas Heri? Dos kalih, nggih sakit, dos tiga nggih. Monggo. Kasih. Baik spesial mawar biru.